Gembleng Jawa kan identik dengan telek. Iya. Aku bakal membuktikan bahwa telek itu tidak seburuk itu. Mbok telek kuwi pangkate dhuwure kaya ngopo? Iya, iya. Mbok bupati. Camato. Ora arep wani karo telek. Oh, senajan. Sengoro mesti angger midak telek sikile langsung pincang. Iya, iya. Mesti langsung pincang, ora enek sing wani. Kok panjenengan Dhuwur-dhuwure pangkate ya. kok panjenengan dalang. Ya. Ganteng. Gus Ulinuha sapa to sing ora ngerti? Midak telek mesti langsung pincang, ya to? Langsung sih iya iya. Iya. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren nindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi nimbang nganggur kula purun ngancane. Ampun kula Mas sampean ngapun kuciwa kula rondo nyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar paing cokumelan kanggo kurapate penting. Gelem ngancani larasan alias kebetulan rodo kabutan yo iya nepurun alah yo bagiku ora pati penting.
biasa. Kula nyuwun tepuk tangan kagem semampir malam hari ini. Siap, hebat. Wah, Gus Uli Nuha, alhamdulillah. Dalu menika saged. Nek ngedep-gedep niki pun emas. Emas. Emas nyong nek diundang Mas Jan, aduh Jan. Oh iya ya. Terus mboten undang Gus mboten menapa nggih? Mboten apa-apa Mamas. Mamas mawon mboten apa-apa. Mamas. Oke. Mari Mas. Oke. Mari Mas. Mari Mas, maksudnya mari dalu menika ngregengaken acaranipun Pak Kardi kalian Bu Deni. Alhamdulillah dalu menika saged sowan. Nggih. Wonten dalempun Pak Kardi. Pak Kardi. Ibu Deni. Mbak Deni ya. Nggih. Ingkang sak menika mapan wonten ing negara angin. Napa niku? Belanda. Oh, nggih leres. Belanda. Blondo napa Belanda? Belanda. Nggih, wonten Belanda. Ora nengken Blondo niku bunder Blondo. Ning papan aslinipun utawa dalem aslinipun wonten ing Cementel mriki. Cementel napa, Mbak? Cemantel. Cementel mriki. Ya cementel niku sama dengan Semampir. oh, semampir. Semampir sama dengan cementel. Aslinipun Semampir. Terus sak menika merantau wonten ing negara utawi angin, Belanda. Belanda. Alhamdulillah. Negara angin. Inggih kula Eka ndang tak Tungdang. uget-uget ingkang derek sowan dalu menika. Pilenggahipun Mas Mbak Eka Ulin. wonten Lah menika perkawis kula menika omahe ngendi? pripun sih? Kakake Mas Kardi menika goleki kula mboten temu. Sebab ora ngerti alamatku sing pase. Berarti nang ndi nang gone. Mas Kardi kuwi goleki omahku jare nang ngono Mbulakrejo. Oh. Asline ora Mbulakrejo. Pundi? Kula menika aslinipun Sragen. Oh. Kabupatenipun. Kabupaten. Kecamatanipun Sukodono. Sukadana. Lajeng kelurahanipun Balearjo. Balearja. Inggih. Dusunipun Iya. alon-alon sebanter-banter ya. Nggih. Jadi kabupatennya Sragen. Kabupaten, Kecamatan Sukodono. Kelurahannya Balearjo. Baleharjo. Dudu Mbulakrejo, Mas. Weh. Nah, dusune Jumbleng. Sik to nyapa. Jumbleng. Nyapa aku muni Jumbleng kok diguyu wong. Kepripun sih dusun wonten dusun Jumbleng kaya niku? Nanten jenenge kuwi. Oh, dusune Jumbleng. Jenengan jane Pak Kardi jare ngundang bintang tamu Eka uget-uget Saking Jumbleng. Baik saking Jumbleng. Uget-uget iki berarti sindan saka telek ngono kan. Lah ya ora lah. Ning telek nggonku beda. Bedane kepriwe? Umumnya telek lah mambune ora enak. Iya. Identik dengan sesuatu yang kotor. Iya. Ning telek nggonku ki beda. Bedane apa, Mbak? Ngertos ora? Apa? Telek apa sing ambune wangi tur enak diambu. Uriwe kepriwe? Mambu, priwe mikir-mikir. Telek apa sing Iya. ambune enak? Mambune enak. Heeh. Terus Ora mambu. Telek apa? mambune enak ora mambu. Telek apa? Telek kucing. Oh, telek kucing mambu wis genah kuwi. Perkutut. Hah? Perkutut. Ora iso. Ora Telek apa ya? apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Oh, Utawa foto telek. iya. Mambune harum ya. Iya. Cetakan nih kasih nggih. Iya, ter aja nyepelekke karo sing jenenge telek. Wong iki bahas tembelak ya. Loh, nek ngomong jare uget-uget saka Jumbleng kan identik dengan telek. Iya. Aku bakal membuktikan bahwa Iya. telek itu tidak Sesuatu. seburuk itu. Mbok telek kuwi pangkate dhuwure kaya ngopo? Iya. Mbok bupati. Camato. Ora arek wani karo telek. Oh, senajan Sengoro bupati. mesti angger midak telek sikile langsung pincang. Iya. Mesti langsung pincang, ora enek sing wani. Mbok panjenengan Dhuwur-dhuwure pangkate ya. Mbok panjenengan dalang. Ya, Ganteng. Gus Uli Nuha sapa to sing ora ngerti? Midak telek mesti langsung pincang, ya ta ora? Langsung iya ya, bener ya. Langsung sarangane dengklek Mbak. Ya mlane aja nyepelekke karo sing jenenge telek. Hidup Iya. sinden uga deket saking telek. Hidup Jumbleng.
Hidup cembelang. Kok kuwi terus iso kanggo pupuk, kanggo kehidupaning para petani kok. Iya ya rabuk nggih. Pupuk-pupuk niku nggih. Alhamdulillah. Oh, mijil saking Sragen. Saking Mbak. Sragen Biyung, Mbak Yuli Mbok, kula kaget-uget, alhamdulillah. Nggih pangapunten nggih wong kados kula nu Cilacapan mriki Banyumasan ngapak kados niki nggih. Mboten kados jeneng alus. Nggih mboten menapa, justru inilah kekayaan Indonesia. Berbagai macam budaya, berbagai macam dialek dipersatukan dalu menika wonten ing Banjarnegara. Menjadi contoh bahwa Banjarnegara telah nguri-uri lan ngurip-urip seni lan budaya. Mula tepuk tangan kanggo keluarga Ageng Semampir Banjarnegara kene. Menyatukan sing kulon karo ngetan desuknan tengah. Dadi siji. Ning sok wonten lho Biyung niki kula marem saestu wonten Banjarnegara wayangan tesih dipun gelar. Tenggen kulon kono mbok wayangan niku pun arang-arang saestu. Arang-arang pripun sih? Jarang nggih. Jarang. Nek teng Sragen wong duwe gawe mesti usume nggantung gong. Nah, ya Mas ya. Sragen panjenengan nate ngertos ta tayupan gantung gong. Oh. Ya ta. Kuwi nek wayangan so arang-arang. Eneke kadang sing nonton wong telu sing sing gelut wong 10. Kuwi piye? Lebih rame wong gelute nggih. Sik akeh wong gelute. Bang kuwi ngono. Dadi aku matur Mbah Nuwun sanget iso sowan mono kene, sowan keluarga Ageng Semampir kene, sowan Pak Kardi, Pak Alip sekalian Ibu. Mugi-mugi keluarga Ageng Pak Kardi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Wilujeng nir ing sambikala, kathahing rejeki ingkang berkah melimpah. Amin ya robbal ngalamin. Lajeng niki ingkang putra Dek Muhammad Fauzan. Ujubipun menika dalu menika Khitanan. Khitanan Dek Muhammad Fauzan. Inggih, mugi-mugi dadya putra sing piguna. Nah niki Tumrap yang sepah kekalih iso mikul dhuwur mendem jero. Tansah njunjung derajate asma tiyang kekalih. Tansah bekti piguna tumrap nungsa lan bangsa tuwin agamanipun. amin. Pancen wong wetan nek ngendi kajan alus kepenak teng kuping nggih, Mbak. Aku ki kandhani, aku ki nek ndongakno kadang iso lancar. Ndongakne awakku dhewe ki lho gak dhuwur-dhuwur ngono. Lah ndongane kepriwe karepe? Lah ya maksude panjenengan ngomong bintang tamu biasanya lencir dhuwur-dhuwur apa piye. Lencir ireng, Pak, lencir kuning. Lencir kuning kok lencir ireng. Kok kono ki wah bintang tamune iki. Lah kok aku teko kene lah kok tuku-tuku wah tremose mlaku. Tremos saya mlaku. Mana bintang tamu atik diomongi tremos aku ngono. Jadi aku ya rada tersinggung, tapi ora apa-apa. Aku dudu tremos aku cepak blewah aku ngono. Apa nih? Cepuk blewah. Oh nggih. Mbak, kula nyuwun suwantene Mbak, jan nyenengi Putra Nuswantara Mbak. Niki ingkang putra Mas Muhammad Fauzan. Muhammad Fauzan nggih. Nuwun sewu kula wau nggih wonten layang. Kula pendhet pareng nggih. Monggo-monggo Mbak nggih. Nyun izin. Lagune kaya apa? Nah, menika kula wau nggih dipun titipi layang sak menten kathahe saking Pak Alip kalian Mas sapa Mas Pak Kardi iki jenenge sapa aku lali. Mbahku nggih wau nyuwun Mbak Mas Fauzan, mbahipun. Lah nggih. Nggih. Menika kula waca bareng. Saged monggo. Nggih. Menika dari keluarga Bapak Alip di Belanda. Iya. Request lagu. Nah, menika saking Mas Sukardi ugi nyuwun ngersake Suketeki. Mbak Deni pecah 1000. Lah iya. Pak Alip Sisi Deman. Wah iya. Wah Sisi Deman ya. Mas Heru Ngidam Sari. Terus Mas Koirul Dawet Ayu. Mbak Deni ngersake Lintang Asmara. Atur salam kagem keluarga besar Pamong Kalurahan Poncosari Serandakan. Lurah Bapak Supriyanto SE SPT, Bapak Iman Santoso dan lain-lain. Bantul napa nggih wau nggih? Antawis nggih. Sinten? Wau niku Serandaan. Serandakan nggih. Menika jenengan setunggal ingkang maos. Mas Ulin nggih. Kula napa? Pak Widodo saking Ngawi. Request Negara Angin. Request Negara Angin. Cocok jumbuh karo piyayine Pak Kardi lenggah ana ing Negara Angin.
Ning pertama niki dipun caosi Putra Nuswantara riyin kagem Dek Fauzan. Leres Mbak niku penyuwun mawa tembang. Ya. Larasipun mawa laras. Mawa geni. Oh, ke Bamba ya, cara wetan Bamba mawa ya bener. Mawa geni. Mawi 5 napa 6 nderek. Mawi 6 nggih. Iya. Nyuwun tintinganipun Mas Ismail. Iya. Ihsan niku. Ya, Ihsan. Niku pengendara kula Ihsan niku. Ihsan Tampayun koncone Mail. Tampayun. Bisa. Ihsan niku. Terasaken? Lah wis entek terus kene ndi? Langgame napa, Mbak? Langgame ya Putra Nuswantara. Putra Nuswantara nggih, lajeng teng mriku. Monggo nggih. Monggo bersama. Telat rasah digongi, wis rampung. Wacana acara mono mangani wis entek wis teko nganu kecamatan iki kula lagi nusul ngombene prei kadung sereten modar aku. Arif apa ya? Arif ya. Wis madang, wis isul. Wis madang gari Arif. Kali ngenteni ngombe. Telat. Mulane ya Putra Nuswantara Mbak bersama Mbak Eka ya SK-nya Indonesia. Ini kok pengrawitipun saking Sinom Kalaksana. Ojo pijet
nom-noman kabeh. Sarjana kabeh mbak Eka nyongtok. Ora ono sing tuwa blas. Dalem? Dasare pengrawite nom kabeh. Ora ono sing tuwa blas. Termasuk dalange juga. Mboten nek wingking belakang niki kan anu nom-nom pinter-pinter. Pendidikan kabeh. Dadi sanane sing kesemene akeh sing bodho naming gula. Ono apa nggih? Nggih, sing bodho mung nyongtok. Oh ya ngene iki lho, panjenengane mula kabeh tak didheke, tak omongi dadi wong bodho. Nyatane apa? Wong bodho bayarane akeh dhewe ya. Nggih. Iya gue ya. Ya ta? Wong bodho kok iso bayarane akeh dhewe piye? Dadi ngene panjenengan malah anu nyontoni, ayo dadi wong bodho. Ngono. Maksudnya dadi wong sugih, ngono. Iya. Berarti marane sing lembah mana? Maksudnya kaya niku anda pasar mbok kaya niku. Oh ngaten. Oh dadi merendah untuk meroket. Meroket, mumbul dhuwur. Oh mumbul dhuwur, aja dhuwur-dhuwur. Kok nek samplok motor nabur ciblok piye? Iya, iya. Mumbul dhuwur kedhuwuran nyempluk teradak. Aja dhuwur-dhuwur. Ya. Oke. Yuk. Dibuka Putra Nuswantara. Nggih. Menika minangka lagon. Lajeng ngiras-nirus ndonga. Dongane anak lanang Mas Muhammad Fauzan, ugi Mas Nufi, iso dadi kebanggaane Pak Kardi lan Mbak Deni. Amin nggih. Asma kinarya japa Pak Nama adalah doa. Kardi. K. Karya sengsem tias sing sasama. Napa? Dadi Pak Kardi menika dadi senenge para sesamaning. Merangkul sesama. Merangkul sesamane. Yeah. Kadang enek to biasane nyawang piyayi we ora gelem guyu. Ora grapyak. Besengut. Terus sombong. Terus tinggi hati. Kuwi ora marai seneng ning ati. Iya, iya. Lah ning nek Pak Kardi ora beda, iso gawe senenge liyan. Karya karya tiasing sasama. Lajeng agawe sengsem para sesamaning ngaurip. Agawe. Menek wau sesama niki sesamaning urip. Nah, sesamaning urip. Dadi ora gur manusia tok ning sesamaning ora mung wong pada wonge tok. Ah yo enek weruh kewan yo disayangi. Iya. Weruh padha-padha manusane ya disayangi. Dadi sesamaning makhluk hidup. Anak kucing dilus-elus. Nah, itu lak Kanjeng Nabi mun nante anu to. Nggih. Nyontoni to. Niku berarti Pak Kardi penyayang binatang. Iya. Anak kucing dilus-elus. Anak kucing dilus-elus. Anak wedhus dilus-elus. Anak ulat dilus-elus. Ana bojone wong. Apa kuwi? Lajeng R. Rasa rumangsa. Dadi Pak Kardi menika duwe rasa rumangsa, ngrumangsani bilih piyai Jawa, masya panjenengane wonten ing negara angin Belanda, ning tetep kelingan karo keluarga sing ana ing Jawa kene. Nyatane ana adicara nyupitake putrane ya nggelar wayang kulit, nyeneng-nyenengke dana rasa, dana weweh karo keluarga ageng sing ana ing semampir mriki.
rosong rumangsani. rumangsani. Ora lali. Tepo Kowe sliro. ngaren kudu eling. Ngaten Mesti kudu eling. Dintang tek ditak ngono kae. Terus Ngajar. D. Apa mau Mbak? Bar R terus D. D apa gue? D menika disenengi piyayi kathah. Contone dalu menika Pak Kardi duwe gawe ingkang rawuh banyu mili sing ndongake nggih piyayi kathah. Mula Pak Kardi anggone duwe gawe mugi-mugi berkah. Amin. Amin. D K A R D I. Insya Allah Pak Kardi kalian Bu Deni rezekine tansah melimpah tuwin berkah, tansah piguna tumrap tiang kathah, iso nyekolahke putra putri putra putrane kanthi sekolah. Niku nggih. Nah terus mugi-mugi tansah dipun ngijabah Ngijabah. dening Gusti ngalah. Amin ya robbal Ini cara gula alamin. kayak niki Mbak Eka. Iku sama dengan insya Allah ngesuk nanggap maneh. Oh iya. Iya gue. Insya Allah besok nanggap meneh. Wayangan. Ya wayangan suku bor sampai telung pengidur. Telung bengi nganggo genahne sisan nganggo bintang tamu ora. Embu gue nek bintang tamu nyong ora rembugan. Gue rembugan embu kepriwe gue. Telung dino. Sing hari pertama wayangan. Wayangan. Hari kedua Wayangan. hari ketiga Wayangan. nganggo bintang tamu ora. Kayaknya ora usah lah. Ngerepoti. Oh nek ngono ya anu wae. Jare mau kan wis jare sapa? Pak Kardi. Iya. Mau Bu Deni ngomong Kepriwe. anu wayangane sok nek mantu wae ngono. Ora wayangan kabeh batal ora nek sedina siji telu ora sida wayangan sok wae sok kapan-kapan. Oh, berarti- Nganggape campur sari. Yang mau ke dalangnya kepriwe. Hah? Ora nganggo dalang aku karo sinden-sinden tok karo kanca-kanca. Yo. Lah aku ora mau jak kok. Ya ora apa-apa. Ya wis lah tekcek ya kena ya. Telung dina dur ya tekcek ya kena. Iya ngomong apa kuwi? Telung dina dur tekcek. Iya. Iki mundoni dawuh saking Iya. Pak Kardi wonten lelagon Suketeki. Oh, saged. Pecah Lajeng wonten seribu, malih pecah seribu. sesideman, terus nyidam sari, dawet ayu, lintang asmoro, ingkang pundi riyen Derek Biung. mawon, Mbak. Sing pundi kula derek. Ya, Lintang anu, Asmoro saged. Yang mana? Napa sesideman selendro nggih? sesideman, oke, saking Karyanipun. Pak Alip. Nah. Sesideman menika karyanipun Ki Haji Sukron Suwondo. Mbah Nggih. Sukron ya. Mawi bawa riyen. Saged nggih. Nyes dina suara-suara wetan dan kuping nyes ya. Dadi aku rene iki piknik ngrungokke swara. Mriki pinten jam Mbak Eka? Dalem? Mriki wau perjalanan. Perjalanan saking Sragen Udakara 4,5 jam menika Biung. Oh ngaten, niku mboten mampir pundi mboten napa. Langsung bablas. Langsung bablas ngriki. Kula wau saking Banyuwangi terus dadi saka Pecet Etan mriku terus langsung ngulon mriki. Adowe ya. Aku iki sak paran-paran turut dalan. Paran-paran kabur kanginan ya. Nggih. Wis kabur kanginan. Niku separan-paran kuwi. Nggih. Ya. Wiwi. Ya. Bagus kang ngolah budaya kadya anu Gus Ulinuha. Masyaallah. Priya bagus sing ngolah budaya. Masyaallah. Tegane kambil ijo. Apa gue? Bejane besok sing duwe bojo. Oh. Tegane kambil gading. Apa maning? Bejane besok sing iso nyanding. Oh. Bejane kambil wulung. Apa gue?
Bejane besok ya sing trima tur ya luwung. Tegane kambil enom. Apa maning gue? Campuri sirup. Kai es seger. Seger. Ya. Dasare yo ngelak ngono. Kula wawuhi nontone flyer-e wonten story WhatsApp foto kula jejer kalih foto. Alah, iya yang kaget kok. Iki ade kaya aduh kok sarambutan apa? Sarimbitan. Ayo sarambitan. Sarimbitan foto. Kaya menggandeng iki jane sing untran-untrane sapa? Kepriwe sih, Mbak? Nah, nggih kula kalih panjenengan ngene iki nek tak sawang nek ting foto ketok serasi. Nek tak wis engko Tezal nek meneh jejer ngene iki lho ngadeg ngono. Kaya panjenengan nembe nyangking tremos. Ya nembe nyangking tremos. Sia-sia banget ya. Tapi terimane ora apa-apa. Ora apa-apa. Cilik ngono ki malah ngirit nggon. Dengan tindak teng Kalimantan. Iya. Ora perlu bagasi. Adohi plastik resek ireng. Bojone dicangking. Iya kayak nggawa anak kucing. Bojo anak kucing. Paling ora bojoku yang little body ngono kok nggawa anak kucing. Little kucing. Lah dicangking kaya tebong nang kresek. Dibuang belumba, jumbleng. Kok nek pas tak bojo kok digua ning jumbleng. Lah terusé lenggae teng jumbleng. Oh iya deh. Lah iya. Ora sama gua aku tak rono dhewe. Rasa di Tapi gua. ditenono ngene arek krasa weteng muloro nang ning jumbleng kowe. Iya sih. Heeh. Wetengku siji Mbak ora loro ora. Maksudnya sakit ngono lho mules. Oh, lara nggih. Mules. Wong ora karo murah arek ning jumbleng arek ning ndi? Iya sih mering jumbleng. Mesti golek aku. Wah. Sowan menyang kutha Gedhe Bandara terus kayong selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ning wasisan Wasis. ngungro Wasis digawa-gawa iki wasis. Wasis niku sing ngebas wasis niku, wasis. Oh, wasis. Wasis yo seneng ngungkrum apa ora? Seneng banget. Seneng ngerum bareng, seneng banget. Ngungrum kok ngerum. Ora oleh ngerum yo. Oh, ngerum nyung ngrungune ngerum. Nek wasis ta seneng banget wasis. Hah? Takoni dhewek kae. Semani mangka dhewek siki. Nek ngerum aja dhewe. Iya. Aku melu. Ibade kresek buntel. Angung rum marang bendoro. Tiah Sulistyo pijer ngincang ngake halis terus tresno sesideman.
Lanjut ke les sesideman nggih. Iya iyalah kudu. Aja nganti magel. Oke. Berarti setuju sesideman lanjut niki? Lanjut. Oke. Urip ana tapi bisa uget-uget kayak gue ya. Kenapa? Ya maksudnya jogetnya santai, tapi bisa uget-uget. Jenenge ya uget-uget. Iya ya. Ya kudu uget-uget. Uget-uget nang jumbleng bisa uget-uget. Jenengan iki kok ya roh nek jumbleng nek uget-ugete barang apa sok dolan rono kowe. Kala-kala. Oh dalang ya dolane ning jumbleng. Hebat. Uget-uget ki malah apik kok. Aku seneng duwe jeneng uget-uget. Sebabe? Nggo donga nggo aku. Ya lho, uget-uget mbok sing pripun? Nek dongane. Iya. Kuwi aneh artine juga. Maknane apa? Artinya apa? Uget-uget kuwi artine sinden sing ora bakal mati selawase. Sebabe? Mati yo tetep uget-uget. Iya. Ket. Arep kok dibeleh ya uget-uget. Iya ya. Arep kok digecek ya uget-uget. Dadi urip terus aku. Urip terus. Oh, kancane renek aku urip dhewe. Hidup uget-uget. Lah nek tuku kopi ning ndi aku. Napa nek? Kan nek kancane urip, kancane renek aku urip dhewe. Ya dhewek kan nang alam dunya. Lah iya nek aku tuku kopi bingung. Tuku ngendi aku? Tuku uget-uget. Oh tuku ning jumbleng ngono. Oh ya ora jumbleng bae. Pacet ya? Mau jumbleng bae karepe. Nane. Iya. Urip ana kutha gede. Komentar Bau pamundut ya? Sesideman. Sesideman apa pamundutanipun? Bapak Alip. Pak Alip. Oh nggih. Mbak Alip menika anu bapake Pak Kardi. Yo ngoten. Kakung nggih.
Ngawi napa nggih? Mbah Alim Aslinipun aslinipun Banjar. Oh, Banjar. Dadi bapakipun Ibu nggih Mbak Ibu Deni nggih asli Nggih. Banjar. Balik, Ingkang yo. Jawa Timur mantingan menika Pak Kardi. Oh, Mantingan. Nggih mantingan mau tangga kula. Nderek Jawa Timur, Kabupaten Kabupaten Ngawi. Oh, Ngawi. Nek Solo terkenal gaya gendinge Solonan, Surakarta. Nggih. Semarang Semarangan. Nggen kula Sragen, Sragenan. Sragen, Nggone Pak Kardi iki Ngawi terkenale ya Jawa Timuran. Oh, Banyumas, Banyumasan. Banyumasan. Cilacap, Cilacapan. Banjarnegara, Banjarnegaranan. Ngawi, Tak kuwo. Ampun ta, Bu. Jawa Timuran. Jawa Timuran. Jawa Timuran. Lah wonten malih niku. Enten kathah niki lah monggo. Juga akeh temen kayong untukku kaset ya kenal. Kok tuku kaset saking ngene Pak Kardi sedaya. Lah niki wonten Iya, iya. bebingahipun taliasipun. Nah, Taliasi napa? Monggo lah. Ini kula wedi nek nambah kaya niku. lho kok wedi pripun? Mbok dicekel KPK mola. Oh, berarti dalu menika nggih mboten ngagem ngeten iki jenengan. Mboten ngagem, mboten ngangge. Lho kok saged? Mboten apa-apa. Oke, transfer. Iya, itu transfer. Menawa transfer iki dhisikno. Iya ya. Kok ora nganggo ngenean bae ditransfer. Suka teki 400.000 sesideman, Nyidam Sari, Pak Heru. Pak Khairul Dawat Ayu. Nggih. Mbak Deni wau 400.000 kali lintang Asmara. Atur salam kagem keluarga besar Pamong Kelurahan Pontosari Serandaan. Lurahipun Bapak Haji Supriyanto SSPT Bapak Iman Santosalan lain-lain. Iya. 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 Mbedane mung A karo O ngene jenengan O ngene kuda A. Oh, beda. Sida. Oh iya, terkenal mriki A nggih. Mriki O Kalau nglegena. dialeknya yang berbeda. Ngen kula O, Sida. ngonku sido. Lunga. Lunga, Sega. sego nggonku. Jendela. Jendela, jendela. Kontal. Alon ana baleni kok gak penak aku nek ngrungokne sing kene nggonku ate gak ngono Ya lah iya, jare O. Saya saka ngarep piye? Genak. Sega. Nggonku sego, sego. Lah iya. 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 Lah iya. Sida. Sido, sido. Lenga. Lengo, lengo. Jendela. Jendela. Lah iya kan. Kontal. Kon Jare O. anu o ya. O. Anu mencolot ya. Ya mencolot. Oh, mencolot. Nganggo O sih ya. Mencolot. Nganggo O mencolot. Nganggo o ya kontal. Kok gak penak ngene angger bagian iki mang sing Iya, iya. sing guyu ibu-ibu. Oh. Iso. Jane bedane mung niku angkara otok niku. Ibu-ibu iki ketok apal ngono daerah nggonku pas kuwi. Daerah mencolot nggih. Nggih. Malah Sragen kan dalane bergelombang. Mm-mm. Ya termasuk bagian Jumbleng. Oh, termasuk bergelombang-gelombang. Gelombang. Oh, wisata mau gelombang. Wisata mriko nggih kathah. Kathah nggih. Wonten ing Bayanan. Napa niku? Bayanan pemandian air hangat. Oh, carang kene ya kae Batu Raden ya. Ya. Batu Raden. Iya. Mriki. Terus nek ana nggon pegunungan nggih wonten. Gunung Ono napa? Gunung banyak, terus yang terkenal teko Mas Pak Kardi, Gunung Kemukus mesti doro. Kemukus gue apa gue nyong penasaran gue. Gunung Kemukus itu tempat wisata, objek wisata ngon kuliner ngon bakul tahu. Oh, tahunya apa? Ya tahu, tempe. Wasis mangkat mah ya. Lagi lo, iksan ero lo. Iksan. Ki tempe iso guyu ya apa kira mangsamu kok iso. Iya. Bakule sumeh. Kok iso. Kemukus niku. Kemukus. Dereke napa? Napa kemukus derek Sragen. Dereke Sragen. Napa perbatasan? Perbatasan Boyolali. Oh. Mas Pak Kardi sok rono biasane. Oh. Mari kemukus. Ning Anu Kemukus. niku nggih wisata nggih. Nggih, terus Wisata. suwe ra rono ngenteni Pak Kardi sing nek mulih ro terjek rono. Wisata mados tahu niku. Bakul tahu. Ya, gitu.
Esuk tekan nyong jajal kayang apa? Wis sesuk rono. Rono yo tak rono sesuk. Tilik tahu. Tilik tahu. Iya. Tahu munduk. Wow. Kon menyotongan itu dibatiri to. Tahu muntuke petahune keracunan besok. Tahu keracunan. Nek wonten mriki objek wisata Banjarnegara menapa? Oh, Dieng. Wonosobo Banjarnegara niku wonten. Dieng dingin. Kula nek teng Dieng niku nggih lewate Wonosobo padahal niku wilayah Banjarnegara. Banjarnegara. Nggih. Dieng. Niku paron-paron ya. Gitu. Dieng nggih mun Dieng. Dieng. Candi-candi Arjuna yang mrika. Apa meneh Telaga Menjer. Telaga Menjer. Tempatnya dingin nggih. Dingin. Nek kados Semarang ya Bandungan ngoten niku. Kelengkeng. Terus Sunan Kuning. Kayak paling gon-gon ngono ya. Iya, apal temen. Ke bakul apa gue Bandungan bakul apa yuk? Tahu Nyong takon gue, nyong penasaran mau orang ngerti jare wajib takon. Bandungan gue apa? Terem Bandungan apa? Bakul tempat apa? anu- Miki ngerkem muku jare bakul tahu ya, Iya. Miki ya. Iya. Ke Bandungan bakul apa yuk? Bakul kembang. Oh iya Bandungan ya, adem sih ya. Adem bakul kembang. Ya, terus pun di Malih? Ya kuwi sing tak pali Sunan Kuning. Sunan Kuning bakul apa maning gue? Iya. Bakul nek kena saken bakul tempe gembus. Tempe? Tempe gembus. Tempe gembus? Kepriwe ge? Tempe gembus, tempe muda apa tempe apa gue? Ya kadang udah, kadang ora. Tergantung berarti. Ya kan selera Ya iya pemilihan. tergantung kebutuhan. Nah, kadang digoreng ora digoreng, Ora- kadang ora. Digodhog, kadang pangan ngono ya enek. Dibungkus berarti Udi. Sisuk rono. Opsional. Sisuk rono karo Pak Alip. Iya, oh, ndi ki Sunan Kuning? Hmm. Tengah nang esuk lah. Sisuk ngono karo Terko to, Mas? Tenang wae. Iya. Nyong kan polos iku, ora ngerti sing kaya kuwi dadi pengen jajan ya kudu golek tim iki panganan-panganan. Apa mau kemukus kan orang iya. Ya sesuk karo tak terke sesuk ora. Beres. Mangkat ya. Nah, jenengan mulai tindak Sragen menghubungi aku. Halo. Tapi mucikari ini ya. Beres lah. Ya. Napa malih wau lagu niku? Wonten pamundutan kathah terus sesuk keteki negara angin. Napa negara angin dulu? Suku teki laras peluk nggih, Mbak. Oh, nggih laras pelok padatipun barang. Pada barang-barang bubar apa? Aku tasing peluk. Duet kalian penjenengan? Mas Sabto. Oh, Mas Sabto. Jumeneng yo. Sepotane MBG. Ya, di spoti. Wes. Kaget aku tak kira rek neh. Kowe iki pengen neh terus. Lho ning tak kira mau tengorone meh. Bocah cilik ning Rosa. Yo rasa to. Rosa Kurna usung-usung aku ki. kulino. Usung-usung. Usung-usung. Oh dadi BM. BM ya apa? Bongkar muat. Iya. Kowe tak blekne kowe. Nggih, Nduk Eka kabare. Alhamdulillah Alhamdulillah, pangestunipun sehat. Lawas. Panjenengan pripun? Yo sehat. Sehat waras ya. Waras. Waras apa ora gue? Dalam Ditakoni waras. waras. Soalnya ki yo kadang ki ketoke blegere sehat. Ketone. Ketoke Jebul. kan ketok ganteng germeger. iya. So kadang Jebule. enek pikirane ora waras. Ora waras. Lah ketoke piye? Yo nek tak sawang ki yo perlu dipertanyakan. Sabab to Mas, aku saka Sragen rene, mau kan lewat ngalas-ngalas. Alas endi? Aku ora gur ngandalke Google Map. Mm-mm. Aku yo takok-takok karo wong. Oh, takon-takon ning ndi? Daleme Pak Kardi
ingkang wayangan Mas Uli Nuham nika pundi to? Ya. Tekok sak perangane nek tiyang sing ning pinggir dalane dalan. Takon Angel mlebu takon. ya. Angel mlebu. Terus? Daleme pundi Pak Kardi menika? Lah kok piyaine jawab ngene, "Ora." Sing ditakoni. Tak takoni mesti ora. Daleme Pak Kardi ngin wayangan menika lho, pundi? Lah jawab ngene, "Ora." Oh, wah, ora nyambung ya. Ora nyambung. Tak tamatke, meger-meger ganteng. Bae uteke ora waras. Oh, mulane takoni gur ora-ora terus. Angger tak tekoki apa wae, daleme Pak Kardi wayangan Mas Uli Nuha pundi? Jawabane ora. Ora. Pokoke angger tak tekoki apa wae, jawabane ora. Padahal awake seger meger-meger ganteng gagah. Sebul ya. Ning ora nyambung pikirane. Yo angger tak tekoki apa wae, jawabane ora. Kuwi berarti ora waras. ODGJ kuwi. Takone Termasuk ora ODGJ. waras jebule. Orang dengan Gangguan gangguan jiwa. Pendengaran apa? sing Jiwa. dalan kono malah Mas perapatan. Oh, ning perapatan. Awakmu roh apa ora? Ora. Lah ya wis ngerti. Aku Mas Uli hayo ngomong. Aku mbok pasang kene iki lak yo Oh, irang, Pak. lah kepriwe? Keprimen mau keprimen. Kepriwe iki? Bae. Piye baleni. Aku rene tekok to. Ning dalan tak Iya. tekoki. Neng perapatan. Daleme Pak Kardi pundi? Mm-mm. Ora. Oh. Angger tak tekoki apa wae jawabane ora. Jadi pertanyaan karo jawaban ora ora nyambung. nyambung. Tiba iki ODGJ. Bae gendeng. Kentir. Kentir. Belum. Ning kono lho, awakmu roh apa ora? Ora. Oh. Lah aku lek ora liwat kono mau ya ora weruh. Kaya ngene mbok kon duet karo aku. kok iso- Duduk nang karo wong belum. Ini aku terus piye? Oh alah. Kepriwe to dene malah. Aku rene takok wong ning kono lho, apa wae tak tekoki ora nyambung blas apa wae terjawab ora. Bae gak waras. Awakmu ning kono mau roh apa ora? Ora. Oh, tunggale berarti Lah wis. nek urung Sit, mari sit, kok sit. mangkat aku ngono lho wis Lah masuk kowe ora nek petuk. gelem duet karo wong kentir gelem ora? Aku gelem, Mas. Muga-muga dadi dalan marine. Kok piye ngono? Tenan aku Ora iso gelem aku. kepangan iki, Ben. Sapa ngerti? Sapa ngerti? Apa ngerti dadi Ya dalan wis. lari. Aku pokoke nampa apa anane Iya, awak. senajan aku kentir gelem. Gelem. Gelem to wong piye Ya wae wis. panjenengan sakliyane kakangku yo sing tak tresnani. Allah. Oh. Wis awak kaya tugelan dream barang. Siapa? Aku. Kaya tugelan dream. Rumangsamu. Kowe iki yo ngilo. Aku ngono ya cedak kowe ya kepeksa jane. Nek ora kon munggah ya gah. Aku iki ngerti kowe cilikanmu lho. Kawit aku weruh kowe wudo barang lho jane. Saiki kok wis Iya, dadi bintang tamu barang. Yo caci Ya. yo. Caci yo lumrah nek wudo kok iso. Nah, ya, mbok saiki wudo. Oh tak kuapek. Yo enek wayahe. Aneh wayahe. Oh iya, Ding. Oh nek adus apa kon klamben. Iya, iki wudane nek pas ning Gunung Kemukus, Sunan Kuning ngono iki. Oh. Nek wong ngomong ngene iki biasane. Kepriwe? Ngomong aku kan nggak ada buktinya. Ya. Tapi dia bisa menggambarkan. Sok biasane sing lakoni dhewe. Jebule kaya gue to. Aku mung jare kok. Kok jare kok iso ngomong. Lah ya gendeng ki mau nglambrang. Yo lagune sing duet aja suket iki ya. Kan Apa? mau ono permintaan iki Lintang Asmoro yo, wae no. ya. Yo. Terus kesayangan apa piye? Lintang Asmoro Oh, wae. Lintang Asmoro ya. Ya. Ya oke siap. Ya siap yo duet karo wong gendeng ya. Ora. Siap ora? Ora. Ora. Siap ora? Siap. Oh ya siap. Jel, wis Maksudnya madam. awakmu ki ora gendeng. Nah, terus? Yo kudu stres. Ayo iki sinom kaleksanan karawitane. Sinom Kaleksanan. kalaksanan. Iya, isine wong nom. Nom. Cita-citane muga-muga kaleksanan. Kasembat. Kok anggere sing tuwek sithik babat. Pateni. Lah kowe iki kowe apa nom e? Hah? Kowe apa nom? Lho aku ketoke tuwek ning asline nom. Ya. Ketok tuwek asline nom. Jenengan kelahiran tahun? Tahun 89. Lah iki bocah 2000-an kabeh. Lah tak sudo meneh 20. Umur rak disuda kaya karo lontong. Telung sumi. Oke ngruwek berarti ora anu ya. Lah aku iso telung sumi kaya Ora ngono. moksa apa bae kowe wong ulo apa bae kok. Wong nglungsungi. Ayo Lintang Asmoro Yuk. sinom kaleksanan. Eka uket. Sabto.
lho lah. Sinden idol iso lungguhe ning kono ki lho. Iya. Sindene rombeng buyut, tengok buyut. Iya. Siang pantoro ratri mowong eling manising ati setyaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulasi. Hidup semati. Ya, aku hidup semati. Aku Iya. hidup. Aku ya urip. Are hidup semati. Ya urip kok kayak gitu. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus. Iya sayang. Setyaku bisa aku beni marang sang Hyang Sulasi. Iyo Rasa kangenang yo Janji saboya
pelaksanaan. Betul, ini sarjana semua. Sarjana seni semua. Pimpinannya lah ya panjenengan mesti. Iki lho, Dek Ulin. Maksudnya sudah dicontoh, panjenengan paling ora senior. Iya. Senior pengrawit. Iya. SSN kabeh. Panjenengan paling ora yo eskar. Loh, aku SD loh. SD ora sombong emang. Loh, eskar. Eskar ki apa? Sarjana karaoke. Kui Kanca-kancae kudu nyontoh. Kui Iksan sing sok ngerum. Sarjana karaoke. Wis ya Dek ya, aku tak lungguh. Terima kasih. Lagi mau ngadeg kejuwe rasane. Oh lah yo apa ora tau ngadeg. Yo kolo-kolo. Oh kalau Sesuai ya kebutuhan. sok ngadeg, sok turu ya. Makasih ya. Makasih we. Ayune. Tumbuk Wah, ayu. tunduk. Aku kene ra wong anting-antingan kok tak loke ayu. Style kuwi style. Mbak Jesi dikancani Mbak Eka, wonten Mbak Suci napa nggih? Cobi, Ada Mbak Suci juga. Nggih, kali Mbak Jesi cobi Iya. dikancani Mbak Eka. Engko. Sepotane Mbak Jesi, yo. Yo! Bukan yang ini, tapi kamu yang suami. Kalau saya diberikan orang yang biasa jalan lubang kubur. Bukan yang ini, tapi Papa Mariaku suami. Yang kasih pada saya dulu Veronica dulu. Mama Maria suka. Aman dan bahagia. Keluarga berencana hidup jaya PKK. Waduh, kayak nikah? Iki lagune Om Strom karo Mama Oh, kayak Maria. nikah. Lu kenal Veronica kok? Oke. Veronica yang suka Om Strom Wana nonan Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang tuko. Alah, bisa bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami lo Dek. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami ya Mas. Iya. Bukan yang itu. Jenis sing tapi Mama Maria pu suami ya Mas ya. Bukan yang itu, tapi Mama Maria pu suami ya Bu Pak Lek. Rek wedi aku. Bukan yang itu terus orang rampung-rampung priwe. Buat sing di sing jane sing di. Ya sing ngendi sing gagah apa sing kepriwe apa sing mandan Bunder. kayak Miki Mas Sabto. Goleki sing di. Mantan kaya jumbleng. Tak duduhi kalau ngarep kenong kalau. Ngarep kenong. Nah, sing kae lho. Pak itu namanya Nama siapa? Sunan itu. Oh, namanya- Jangan sembarangan. Oh, Pak Eka. Sunan. Oh, nggih. Sunan itu. Sing termasuk Sunan Kuning ya? Itu. Sunandar. Sunandar. Sunan Bonang itu. Sunan Bonang. Sunan Kenong. Namanya Mas Nano. Tak kira Mas Telonteng Sanggabuana. Yo. Suruh berdiri apa Mbak? Apa? Suruh berdiri Mas Nano. Ya ben ngerti piyai kathah ki. Lah ya. Sunan ki Kang Pundi to? Silahkan berdiri Papa Nano. Apa mau pengendangnya Sanggabuana? Nggih Mas Telonteng. Oh nggih. Tunjukkan pesonamu. Ini kok juga penari balet niku. Bisa. Oh bisa. Kadang sulap. Kadang sulap awake dhewe terhipnotis kok. Ya iya. Ini Hipnotis. salah kudune sing liyane sing dihipnotis. Iya.
Sehat Mbak Eka. Sehat tur yo waras. Alhamdulillah. Panjenengan Sehat ya, pripun? Alhamdulillah kula nggih sehat. Waras juga. Alhamdulillah. Kadang-kadang. Masa iya? Enggak lah. Awakmu apa kuwi telek gelem ora? Gelem. Iki genane ora waras, wong telek kok gelem Kena iku. waras. Kena ora waras. Tembeleke sing difoto Mbok Miki. Ora telek tenanan. Oh temenan. Ya kok nggak barengan gelem. Ya gelem. Pengen nanjat piring. Netek anake kuwi ya. Gelem nggak barengan. Gelem. Tembelek. Gelem. Gelem temenan. Gelem. Ya wis. Wis ora usah telek-telekan. Iya. Nyanyi apa? Ya Mbu. Kok iso mbu? Paling ora nyanyi lagu apa-apa Oh kok. nyanyi lagu. Gitu. Boleh. Boleh. Saya loh insecure ada Mbak Eka yang luar biasa hebat. Ngono. Udah cantik, suaranya bagus, Iya. dan hebat terkenal. Walaupun wujudnya so kaleng berbrand kayak gue Iya, tapi boten cantik. Ideal kok. ideal. Ideal. Jenengan ngomong apa? Ora. Masa kayak botol susu bear Kayak brand. kaleng berbrand. Ya udah lah, kayak lo. Apa? Atas niku lo Mas, botol Yakul. Kayak luwih kejem lho. Kuwi luwih kejem lho. Boten lho, Mbak. Kados botol air mineral. Ya Air mineral, ngomong bae kaya Mas. botol Yakul. Boten lho, Mbak. Pancen nek rene sing seneng karo aku tak mulih. Boten Nah, Mbak, iya. boten. Pak Lurah. Boten Mbak. Kados niku ampun jengkel lho, Mbak. Aja Mosok jengkel. kene ngarani Ora sing pareng. botol mineral kene kaya botol bear brand. Sopo sing ora loro ati ngono kuwi mangsane apa aku nene dandan wis tak ayo nganggo gelungan remasan apa aku dandan nganggo singgih. Ya ora lah. Mangsane kok iso terus mau omongke kaya botol bear brand. Ya. Sopo Jahat, nggih. sing ora loro ati? Jahat. Ya nyong jahat berarti Mbak. Minta maaf, Mas. Aku minta maaf lah sama kamu lah. Aku Kudu minta maaf. Kudu maaf ya Mbak ya. Maaf ya banyak kesalahan dimaafkan ya Mbak. Yo. Minal izin wal faizin ya Mbak. Mbak, apa bodoh apa piye? Wis Masa minta maafnya kosongan, Mbak? Ampun purun, Mbak. Minta maaf minimal ya apa gitu. Kasih bunga apa-apa gitu. Nah, nek minta maaf ukuran untuk kosongan. Kudu karo apa berarti? 08 berapa? Ya iya. Kudu karo bunga berarti. Yo nganggo bunga yo kena aja nganggo bunga bank. Betapa hatiku bunga mbok. Ini, Mbak. Bunga sing apik yo bunga. Niki lho bunga. Kayak. Permintaan maaf untuk Mbak Eka. Ngono iki kayak aku. Nah, Ceritane ya. Ceritane. Wong ayu mbok aja sumelang. Aduh. Terus piye? Wis lah, ngono bae. Kok wis yo sing terus. Sayangku sing ayu dhewe. Ora percaya. Urun napa bakal tak usahake. Buktine opo? Lagi ya? Ngibarate Weh, lagi saisi kembang nggo kowe. Apa iya? Sing tenang aja kuwatir. Sayangku mring kowe ora iso disetir. Ditatap. Ora bakal luntur, ora bakal montir. Lelo laling, lalong laling, lelo ling. Aku jawab ya, aku jawab. Leresan Mas. Ku nek nyai kelu sing apik lah kok lagune Deno ade teko rondo kempling bae. Iya kan bergenok wis dadi randa. Aku wis arep muni sing tenang, bungaku nembus lah kok malah neneng yo kene malah dadi rondo kempling. Iya kan baru dadi denok terus dadi randa. Ulang sing apik dah aku nek ra tenanan. Sing apik. Kang arep berarti Kok ngarep? sayangku Dalem ngaten, Mbak. sing ayu. Cek nesu kok, cek nesu. Cek nesu. Ya wis. Sayangku sing bunder dhewe sabotol Yakut. Sing apik to
ya? Ya apik kurang apik apa sebotol Yakult. Lah masa ya wis anu sayangku sing ayu dhewe sing bunder kroyok laler sisan ngono. Urun napa bakal tak usahake ngibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku mring kowe ra iso setir Sing api. ora bakal luntur ora bakal montir bungahku Nembus tekan kayangan krungu swaramu terus suara tangismu ora bakal cukup lautan mangsire terus ngukir indah ayumu koyo widodari mungkin bisa ngintek ewunan aku nyeritake gedene rasa sayangku bareng sing tenang balik nek aja kuwatir kaya botol Yakult cara aja kuwatir sidik mbora penting fungsine nah ngono fungsine kok iso ya kan cilik menyehatkan ya Mbok membersihkan usus seuburan pendek oh jadi aku ngono membersihkan hal-hal buruk dari hidup iya makasih kita goyang membuka aura positif membuka aura positif oh iya gue oh iso Pada berduaan ki aku dianggapnya obat nyamuk apa nang kene. loh ya ora apa-apa lagi uget-uget urung dadi nyamuk kok ketuket dadi lembut iya makasih ya makasih Sesuk maaf nek- ya sekali iya maaf ngono nek ngulok iki sing koyo dilem sing ayu dhewe apa piye ngono kok iso betul kecap ngene panggabalene koyo botol kecap salah maning lah apa fungsine botol kecap apa terusan ya agar manis oh gitu Panggilan saya. oh panggilan saya kok botol kecap kan manis Betul. saking manisnya kroyok laler barang kok deh June kok iso Tapi kan manis. Iya. Sayang. wis kono ndang nembang mbok meno awakmu sing iso dadi legone atine wala Boten lah. Monggo sareng Mbak Eka. iya kok didhawuhi nembang apa Monggo niki pamundhetane mau napa? Mbak Suci kok Mbak Suci Mbak Oh nggih, yang ngaturaken sugeng dalu Mbak Suci niki. sindenipun Sing apa dadi idol nggih, riyen kula nggih ngefans sanget. gue lagi ngefan gue lagi ngefan Kacang ijone jan pokoke. kacang hijau nih sing saiki dadi sumsum kok Kula nggih pangling wau. Tapi Pangling Mbak apa? Suci napa sanes kados Saiki niku. wis ora kaya kacang ijo. Kayak kacang tolo. Mboten ayo tetep kotor santik niki lah. Santik-santik. menika pesindhanipun Ki Ento Susomono Nggih. riyen nate nyindani Ki Seno Nugroho ugi oh pandus nate lajeng wonten Sragen menika wonten Karangpandan ugi Pak Mantep Pak Mantep, Karangpandhep ugi nggih. nate dipun sindeni Kiai ini lajeng Karangpandan ingkang terakhir menika Ki Darman Gondo Gondo Darsono ugi Pak Anom. Pak Anom pesindhanipun Pak Anom lho dene pun samu sida-sida ya sampun Anten kapundhut sinden Pak Geblok Mas wes sinden Pak Geblok Jadi suci terus mati dalang. pokoknya hati-hati ya ngerti sindani Mbak Suci ya jadi Mbak, sit lah malah apa ditawani niki Mas Apa? Ulin mbok purun. Mbok menawi ngersake ngapa sindani Mbak Suci oh sakit nggih piye oh sinden Pak Geblok mau Pak Boten no. ngopo-ngopo lila mboten Mbok menawi Mbak Suci Mbak Jess nembang apa sing tenang ora kok Yalah. kuwi apa
apa sing permintaan negara angin ada. Negara angin. Permintaane Mas Pak Kardi. Oh nggih. Ah, Sing ah. wonten Wonten ing Mantingan. Negara angin, Mas. Negara Daha. Kilometer nusuk awal
sekali. Terima kasih. Negoro Angin. Wah, baru kali ini aku nyanyi Negoro Angin. Sama. Biasanya negara apa? Biasanya negoro walang keket. Negara walang. Negoro Susideman, terus negoro Gubuk Asmoro, biasanya ngono. Gitu. Sampun. Cobi Mbak niku Mbak Suci. Mbak Suci. Mbak Suci. Ben kul kelingan kali Abah ya. Monggo Mbak Suci Nggih. pilih kerso. Kerso lah. Kalau jemput- Seputri neker Mbak, yuk Mbak. Gundala gundala padha sangat disayangkan ya Mbak ya. Ternyata Mbak Suci Dereng. baru ada keluhan kakinya linu-linu. Oh, kelinu-linu. Jadi untuk bersuara itu agak sedikit ada kendala. Lah. Apa urusannya kalau Apa hubungannya Mbak suara kali samaran niku? Ya lah kene munggah rene terus iki kene asam urate umat terus piye. Aduh. Ora iso nembang berpengaruh. Oh, didoakan asam urat berarti Mbak. Oh, didoakan. Linu iku nek terusan tundane menyang asam urat. Mbak, Mbok, tong kena asam urat. Linu Ya. nanti kalau keterusan tidak diatasi akan berujung kepada asam urat. Akan, masih akan. Oh, masih Dan akan. semoga tidak. Oh, semoga tidak. Oh. Proses berarti ya. Eh? Proses menuju asam urat, Mbak. Aja lah. Akan dan semoga tidak. Oh, tidak ya, wis tidak. Gitu. Sampun. Nggih, matur Mungkin nuwun. bisa diganti dengan Oh, saged. sinden sinoman. Saged. Sinoman. Nah, kok sindene nom kabeh kok. Ora sinoman kok. Cobi Mbak, niki nggih wonten Dalang Putri Mbak Eka. Dalang Putri. Mbak Sinten Hasna, menika Mbak Hasna. Biyo? Niki Dalang Putri, Mbak Hasna. Saking Purwakerta. Ya, Purwakerto. Ah, monggo diaturi jumeneng Mbak Turuk. Hasna. Turuk. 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 Ya Mas yo Mas. Mane Jarwo muda nes mundane Sang Prabu. Selamat malam Mbak Eka. Selamat malam Mbak Hasna. Nidala. Alah Jan. Mas Ulin, Dalam. Mbak Eka ugi dalang lho. Oh, niku dalang. Sami Mbak Eka dalang. Mbak Eka dalang. Dalang apa? Dalang wayang kulit. Nggih. Nggih. Jenengan nembe ngertos napa? Nembe ngertos kuda napa nggih Mbak Eka? Suluknya gede. Suluke gede. Suluke gede. Iya. Omong-omong. Gede kena gede. Iki nek sing ngomong awakmu iki cetha Mas Sabto. Lha iki aku mayang ning Sragen. Lah, piye? Sing delok cah cilik. Wah, dalange wedok iki uluke gede. Cah cilik, Cik. Cah cilik. 3 tahun seneng delok wayang ning mburi klep. Wah, dalange Mbak Hasna uluke gede. Oh, ngono kuwi lho. Uluke gede. Ngodicit. Kan Ya lagi kaya apa dalang. Mas Sabto suluke gede. Suluke gede. Tapi gandeng cah cilik ngomong urung patek tetet. Oh, dadi cah cilik ki ngomong suluke uluke gede. Iya. Uluknya lolo barang. Jenengan uluke gede, Mbak. Hah? Suluke gede. Ora patek. Ora pate. Yo sedengan. Nah, awakmu mesti iki piyaine Pripun? ngene iki mesti yo gede. Apane? Uluke. Loh, Suluke. oh seluke. Suluke. Nek Hana suluknya dawa.
Oh, sungguh dong. Gembok, anu wis tau ngerti. Kok vibrasine, Siji dawa, vibrasine. siji gede. Ya. Gitu. Oh, siji dawa, siji gede. Mbak Hasna sing nembang, Mbak Eka sing ngendang. Keren. Beres. Mbak Gitu. Eka. Wong nonton nang njeluk lagu bareng. Iya tuh lu, aku ora nonton. Maksudnya pengrawit. Yoga kok njeluk lagu bareng. Mbak Eka menika kathah Mas, kebisaannya itu banyak Mas. Wah, apa iso? Multi talentan. Ancen aku iki ulo, dadi bisa nek. Multi tafsir. Apa-apa bisa, dolong bisa iki. Tafsir. Multi talent ya. Nembang wis jelas jos ya Mas. Gitar, nyuling, Heeh. ketipung dangdut iso dek nih. Bisa. Wah, keren kok men. Luar Napa-napa biasa. saged. Iso apa iso kok deres barang. Bisa. Apa bisa? BM mau bisa BM. Bonger muat. Wah, usung-usung barang. Iya. Rasamu sinden manol apa kok iso. Tapi teyeng. Yang Sinden malah teyengen. Teyeng gue Sinden wis ayu-ayu, macak dolan apa rene nggone Pak Kardi kok iso sinden teyeng. teyeng. Teyeng udu teyeng-teyengen. Aku ki wis macak ayu-ayu lho Wis nek sinden cantik. teyeng. Apa rai kuwi penuh dengan karat ngono apa piye? Teyeng gue ning wetan gue bisa. iso. Lho bisa ya Pak aku ulo nyembur nek ulone bisa. Apa sih ya angel temen? Teyeng bola. Iso. Isa. Iso babat apa piye? Iso. Oh, tayang kuwi artine iso. Iso. Oh, iso. Iso. Iso apa? Ya iso warna-warna. Aku. Iya. Mbah. Lah. Napa-napa Apa, sakit nih. ngendang? Iya, manut lah. Oh, gitu. Aku ngendang, kamu Aku adol. Iya, Oh, penak tak men kowe. gelem tak dol, Mbak. Aku toh. Iya. Ora usah aku adol ke dhewean. Pinter didol. Ya suluk sik no, dalang yo paling ora. Lah iya. Suluk dulu ya. Suluk. Oh, budalang kok. Suluk sik. Budalang. Oh, budalang. Budalang kok. Oh, budalang sih. Suluk dulu, Orang suluk nyidalang. Ayo budal, Mam. Yuk budal-budal yuk. Ngendangnya di mana? Di sini apa di situ? Yo, nanti ditransit aja. Maksudnya posisi. Posisinya ya nanti di situ. pangku. Ben kowe iso double kendang ciblon karo jaipong sisa. Jaipong. Suwek. Weh, tenan lho. Pokoknya kudune langgam bar ku dijaipongke. Hei, aku ki sinden ora katokan kok iso. Lah memang ora katokan to kowe. Tapi kan jarian. Ya iya. Apa enek bojomu kayak bojomu jariane kene nganggo training. SMP Negeri 1 Banjarnegara. Mbak Eka, Dalem. kesan pesannya di sini bagaimana? Kesannya sangat luar biasa. Luar biasa. Piyayi kene iki nek nikmati wayang jenjem, gatekke lakon, gatekke sajiane pertunjukan antarane adegan wayang kulit karo hiburan. Luar biasa. Luar biasa, Jan. Tadi perjalanan jauh ya Mbak Eka? Jauh. 5 jam punjul 2 menit dari Sragen. Dari Sragen. Oh, Jan. Sragen iki pancen gudangnya seni niki, Pak Bu. Iya, gudang seni tapi suluk sik, suluk. Su- Suluk sik. Iya. Ora takok ae aku mbok kira lali ngono. Ayo, suluk sik. Seluk Banyumasan ya Mbak Eka. Ya, iki aku pengen ngerti suluk Oke. Banyumasan iki sing kaya piye. Solo pun nate mireng. Solo wis tau ngerti. Jogja nate mireng. Wis, Ngawinan. ngalang ngawinan rasa. Oh, Jawa Jawa Timur. Jawa Timur nate. Wis tau sih. Banyumasan. Banyumasan kaya apa? Lah Anjir. iki ini Hasna. Ayo, Dindingannya Mas. dindingane Mas. Lagi slendro. Ada ya? Ayo ada. Ada. Slendro. Selendro, Oke. selendro 6. Slendro 6. Iya. Ada saja. Sing apik. Iya. Mergone diperiksani Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Kardi live streaming Oh, live streaming. karo Mbak Deni. Oh iya. Nek ora apik, Iya. engko bakale kan gelo. Gelo kecewa. Iya, aja ngasih kecewa. Iki judulnya odo-odo Ada. harus slendro. Ada selendro 6. Judulnya? Judulnya ya ada. Ada slendro 6. Selendro 6 Banyumasan. Kudu sing los mergane. Nek Ki kapan yo golek suluk? Kepriwe siri kok? Sida apa ora? Sida apa ora? Sida, Sida Randa. Ada iki nggih. Ada. Bayak-bayakan samyo mangsa Sikro
rasa mawon. Luar biasa, tepuk tangan Niasna. Mbak Suci, Banyumasan, aku pengen Solo. salim dulu. Salim dulu. Pripun kabarnya Mbak Suci, Jan? Ini juga kakak tingkat saya Mas Dalam. Itu juga Iya. kakak tingkatku juga Jenengan itu. angkatan tahun berapa? Angkatan udara. Aku juga dulu sama dia aku juga angkatan bersenjata. Mbak Suci menika angkatanipun niku Kidalang Gandik. Oh, angkatan Wayang niku. Sendino, nggih. Teng pundi niku? Wonten isi Surakarta, nggih. Nek Mbak Suci angkatane Mas Gandhi. Nggih. Jenengan? Kula angkatan udara. Oh, layak nggawa ransel barang tapi kok ngarep nih. Iya, gue ngerti deneng. Pinter ya Mbak Eka ya. Hah? Pinter. Oh, pinter encer. Mereka jos. Encer. Encer milik kok kuping barang. Teles barang. Kadang kala. Mbon niki Mas. Ya. Baik ka. Tembangnya menapa? Ngendang oh, baik ka mun. Oh, nganggo nuwunten ngendang. mangke ingkang nyonten Pripun? Mbak. Aku di situ aja ya. Mbak Hasna kali. Boleh. Sapa ya? Mbak Gene saged mangetikan jane Soalnya nek lagune napa? digorene renek sing usung-usung mesake sing usung-usung itu. In liwat aku kelingan. Oke, lagu Cina. Yuen Lee. Oh nggih, wau wonten pamundutan apa mawon nggih Mas? Napa nggih? Idam Sari. Idam Sari. Nggih. Napa malih wau? Monggo. Kesayangan ya Mbak. Kesayangan. Idam Sari. Oh, sampun. Oh sampun. Monggo. Iki aku tak nganu ngrasake gamelan anyar. Nggih, jan glowing niku Mbak. Glowing. Hebat. Pokoknya. Tak kira ki aku ndelok streaming apa nganggo gamelan sekaten iki mong. Sebabnya napa Wonten Gede-gede. bonange. Bonang penembung. Penembungnya jan. Dong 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 gong. Hebat. Jan. Oke. Penabuhe sapa? Darmono niku Wah, Mbak. saka tabulan gamelan sekaten Kiai Madusari sing nabuh sapa Darmono. Darmono SSN. Sesen. Iya. Sesen. Sesen. Arep dites sik ora? Iya, tes dulu Itu dong. di tes sana, yang apa nak? Cek son. Pun monggo. Oke. Yo. Yo. Pak Bambang. Jajal kayak apa? Iya. Pak Bambang ya, Mbak numpak Hasna, ya. becak. Kepelakane main. Ditakoni Pak Bambang numpak becak. Numpak becak nganggo pelek. Angel temennya. Nah, kemudian mau Pak Bambang numpak becak. Saya numpak becak keselek Ya. ngono jenenge. Pak numpak becak nganggo pelek. Ya, lambene jeplak orang nganggo utek. Iya. Pinter ya. Nampi pinter. Pinter kendang iso omong kandhane. Apa nak? Monggo, derek mawon. Lagune napa wae? Wes kita rampung. Sampun. Hah? Napa gubuk asmara? Nyedam sari mbak, nyedam sari. Digarap napa? Digarap seragen napa-napa baik. Mau manut Pak mawon. Bambang bengi iki aman. Pak Bambang Oh, aman. biasanya nih dinti kon nyukuri rambutnya Pak Bambang lho. Ning kene aman Pak Bambang. Ya, tak kuntlak. Monggo mbak, digarap napa nderek mawon kali Mbak Eka. Ya. Ayo buka Mbak Asna ya. Celuk ya. Aku kan bakal ngeliwati
film Kalaksana. Sesarengan Mbak Eka uga-uga. Luar biasa. Matur nuwun ya Mbak Eka Terima Lengga kasih. sisi Hebat. istirahat. Bahas nambah genis lengga istirahat. Nggih. Kinarak lengga dahar-dahar sawontenipun unjukan sawontenipun Sampun menika. pakeliran nggih mangke teng goro-goro Dipun lajengaken. panggih malih nggih ngrampungaken ngaten. Inggih, Lengga Dio. sekeco Mbak Eka.